Oh, ano gak kena? Ada jeblos ada. Apa Mas Kendangnya Mas iki operator paling apik gelem ngomong. Belum dikatakan sound system menika sabar nek urung tau derek jalan kepang. Derek jalan kepang ki warna-warna Mas. Ganti kendang ki set-setane beda. Ya kudu sabar ya Mas. Sing penting kok dibuhi. Nah, kurang apa nih? Oh, njaluk cocok iki kok. Totokannya nanti Mas. Lagi ya lo, duduk aja nih. Duduk aja, gue duduk ya. Nih,
siklo mentem terus sambung mentem tinggal